Wah, aku bisa ngobrol ke cekikikannya, kok harus, dong? Wah, ngedan, iya raka ya, antar kok bambungnya, kaya, ngono? Wah, keperwatung dia, sih. Iya raka isi doh, dendam, ini ngopo, ya? Wah, ngeslu ngong, kok, surah-orna, kok isi doh, dendam? Wah, apa, teman? Warah kudoroh, ini. jeno patine namarta kawune delut mesti milih pilih tandhing saurane ratu digdayo apa ratu buta sing sabobot karo aku gara-gara cengut siji ae jeno wes kali-kali loh iki tungga dene iki rasune ndroke nesu nggilani kowe wah aku yo isin Antasena. Iye, Pakde. So ora kena kaya ngomong merek ya, ngen. Aja kaya ngono. Iki ki wong tuamu, kowe ki senengane nang bobi tuwa wong tuwa sak penake dhewe. Ha iya, ming tak coba. Eh ora urung kalah kabeh. Wah, omongane winggilane. Mau jane mau ilang barang arta gado, kemau laitan, urasin jatok-jatok ura gundulmu, weh. Persno ya, artempo eka uyang unu. Weh, weh, surasa datadi, kerempu meneh, sing weh, jauh weh, seso di balen, ura, ura di baleni, seso. aku. Aku sunaik perang, aru anta seno, urak, diapu sila, di tena, urak, beletik, ngati samudarimu. Mau ilasah melu, malah ura-ura kejadian. durung ngomong kejadian napa sing isin-isinke wah nonton wong sak dunya durung alah setan ora apa-apa kuwi hiburan ora